Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Aktivitas malam nek kampung guys, ndiangi. Iki mau jam piro ya? Jam 09.00 paling. Lebih jam setengah 10 bengi guys. Kayak medu sih guys turu. Karek persapian nih. Keturu apa ya nih? Lah, nek turu. Begini gini guys. Tempat ternyaman saya. Di review ini bekas kandang wedhus guys. Cuma sementara fokus sing kayae di sini lagi dikek ngaso-ngaso karo lek nyangruk lek bengi. Stok pakan melimpah. Kebun jagung manis. Sing iki apa pakan wedhus. Kaya tebon meneh ra ketok wis. Cak cimbah. Lagi ngopo sih wong iki? Kayak wong turu guys. Simbah lagi turu. Jam piro sih kok ketok bunyi? Kok ora nek kehidupan maneh. Jam 10 man, 10 punjul. Urip diang. Tak bakar lah. Jane nek jagung grodhek kuwi ya bakar aja. Bakar jagung guys. Hawane sejuk dan damai. Telepon guys. Oke. Ini orang telepon guys mau. Jadi terjeda. Sekarang kita mulai lagi vlog ala kadarnya malam hari. Urip ning desa nih guys, sangat tenang sih aku ngarani. Tapi wong kan ada beberapa tipe. Ada yang suka keramaian, ada yang enggak suka keramaian. Contoh orang-orang introvert. Salah satunya seperti saya. Wis manggon ing desa ini jan sangat syahdu. Hiburane emang lek bengi nyawangi kewan. Kembangku mekar kabeh, guys. Kembang sembujunya. Oh, keren. Pakan namun tak, po. Wow, lah resik, sabar. Tak ambilkan, nak. Ini. Iya.
ngimo kan. Wis kang turu. Sing kae sak palongan utuh e. Stoke akeh. Ya, iki murung sida. Murup anu pundi? Aritku. Sing digawe. Apa sih nek diparane? Jirut tenan ilang tenan aritku. Ini murup ya. Oh ini dia. Tapi anakmu sepules turune ya. Wis ngadeg turu ae. Ngadeg lan di prok muka ngelan. Buh, ambekane. Waduh, gede-gede. Kowe lak wis dadi mau tak goleki. Apa kuwi jenenge? Jagung bakarnya. Ya lah, gedang balen meletak tuwon. Ini guys. Ada. Suasana malam. Suara jangkrik krik sadu guys. Nah ini di barane. Oh enak layah. Pasangi stop kontak guys. Sebentar kayak TV. Nulis bareng gawe kandang. Iki pasangi TV nih ini ding enggak sing kene. Ki nyantai.